Khususipun menika dumateng panjenengan Pak Jupri, kanca-kanca saking Safitri Putra lan ugi Mas Putut Header. Mas Putut Header. Niki matur sembah nuwun lan ugi panjenenganipun Mak Ketuk. Siang menika uga rawuh derek angestreni dening panjenenganipun Cipta Budaya dalam rangka iki mau ulang tahun yang ke-52. Mungkin sama tekok lek dibasakne piro. Lah iki mang aku tekon lek 52 ki gangsal dosa kalih ngono ya angel. Jadi ya iki mau awake dhewe ya bombong rasane ngati ya Mbak Asru. Ewan dene iki sesarengan kalian Mayang Sari, Mas As. Matur sembah nuwun sone penak. Sone penak ya uga disengkuyung dening kanca-kanca YouTuber. Saya sore saya komplit Mas Utris. Komplit. Ya muga-muga iki engko udane sik tak sisine ngomong nek aku kono. Udane sik ning ngantur wae lho Mas. Diparakne ngalor ae udan, kowe aja mara ngidul ngalor ning kateh sak losmu listrik mati ya ora apa-apa ning kateh. Iya. Ya aja to. Sing penting jaranan iki ya tetep mlaku ben dulur-dulur kae bisa terhibur wae ngono to. Iya betul. Lan iki mau Pak Kirun kanca-kanca dari Amburadul nggih sampun rawuh sedaya. Nggih iki ning omahe dhewe Mas. Ning omahe dhewe. Dadi engko sing nabuh ya Gul. Gantian iki mang yogane ya. Sing ora oleh ganti kurang Kevin. Kevin ora oleh ganti. Iki mung ya kebacut si Black iki lek sik ning omah mestine live streaming iki mirsani ya ndang rene to si Black. Si Black kok ala turu paling. Apa kentung ngono lho. Ya iki ya gantian Dik Galang. Terus seprete ya gantian ya Dik Galang ya. Aja ndak oleh Kevin kutus Kevin sedina. Ya. Iki piye Mas Pramu? Utawi sik benakne gong Mas. Benakne gong. Iki mau wis diaturke salah sawijining pasugatan ing kongkos tunggal Mbak Stu. Nggih, menika wau saking grupe Mas Manta. Manta dan juga kawan-kawan. Nah lagi kok ya ngaturke jaranan putri. Oke. Cilik-cilik kalian putra setunggal. Doa ini renean, Dok. Doa ini kene lho lagune iki ya soal dhewe iki pokoke rebut cukup manut ngono wis penak. Nyanyi karo Bude. Bude karo Pak D. Bude karo Pak D. Ya, iki sajake piye Mas? Kae sajake ning mburi ki ya wis siaga krana iki engko ya uga bintang tamunipun Mbak Astu. Nggih, lha wis tak omongi to. Sore iki to pokoke engko sing ditokne ana 14 babak. 14 babak. 14 babak. Tadi ya sithik-sithik ndak dadi ngopo. Maune 15 gak sida. Maune 15. Soale lutune ndak gelem. Oh, ketheke ndak gelem. Ana 14 gagrak. Wektune mek 20 menit. Nah ora dadi ngopo. Sing penting engko ya tetep diaturke siji-siji, sithik-sithik sing penting rata kagem dulur-dulur lan ugi kagem para penonton sedaya. Lho Pak Kirun tasik dahar. Sampun. Sampun. Nggih, mbok pilih sampun iki mengke saged nderek-nderek tetembangan ngoten iki. Monggo Pak Kirun, jenengan mira swara. Jenengan iki mira swara lho. Lek aku kan MC ne. Dadi penyanyi ning ya Mas Kirun barang ngono. Ya gantian. Ya gantian Mbak. Ayo Aini rene. Ya ndak Aini. Menika sampun siaga Mas Pramu, kripik gedang godhonge tela, titik edang sing penting rata sumangga sesarengan Cipta Budaya dipun aturaken jaranan Putri Sumangga. Ayo Dok Inca dan juga kawan-kawan. Inca dan kawan-kawan. Oke kanan kiri mripate milang milik esame ngujiwat gawe sangsan anulat busana nira sutra manta warna lalangan baksan ongke kanggo sasoderan kongke kanan kiri pripate milang milik esame ngujiwat gawe sang kang mulat busana nira sutra manca warna
ilang milik esame nguji wat gawe sangsam anulat busana nira sutra manca warna lalangan baksan ongkek kana sasonderan ayo mikir wetenge rasa krincingan muntar-muntir wetenge rasa krancangan saya kepengin wae nikmati sakopate gawang-gawang blendrang tari tempe kodong kates mlandingan trasi dele tumpang kulup kodong kates lembaran dipangan esok madok dipangan sinambi ngantuk dipangan sore nyami sakopate murah meriah tanpa mikir wetenge rasa krisian muntar-muntir wetenge rasa kroncongan saya
kepengin wae nikmate saka pate gawang blendrang tori tempe kodong kates lembaran trasi delip tumpang kulup kodong kates lembaran dipangan esok maduk dipangan sinambi ngantuk dipangan sore nyeni sakepate murah meriah kok lali ya kita ya bukan Indonesia ya awas yo yo awas yo ya ya lo Yo ngono. Yo.
Iya, awas, awas. Sing ngati-ngati ger. Awas, mundur. Lah, maju. Simpangan awas. Hop. Mesti kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja ngaji mumpung eling tambe mburine nadyan semuda mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja kena kanggo patuladan anak putune kang nerusake bebasan wae ngaren kudu eling mesti kudu eling sajroning urip tanasa kudu eling aja ngaji mumpung eling tembe burine nadyan isih enom meski bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja kanggo petuladan anak putune kang nerusake bebasan wae ngaren kudu yo ha ye oh yo sembarang panggah wiso wae ye yo yo
Monggo, sugeng siang bagus, sugeng siang. Pak. Duh, sugeng siang bagus. Matur nuwun rawi. Ya. Yo, yo, oh ya. Rono rene dadi wong ra duwe saya lambrang uripe mung cingkrang atine nelongso satiya sapada lolo gawe becik tinampa sari beco-becane awakku janji trimo antuk nugroho yo tondak ro ya pancen klasik ya mak biasane nek ning nang ninonge awas ngetan mulon mak ya ayo dok tetap semangat sing senyum iya lo mas ya bidal gumuro tambur beri kemangkulo ngongkong binarunging kepyanyo watang anggade kapiarsa swaranipun lerombake samudra rap enjing bidal gumuro tambur beri kemangkulo ngongkong binarunging kapyanyo watang anggade kapiarsa swaranipun lerombake samudra rap
Ayo, awas dipta. Buat. Nggih, alhamdulillah menika wonten Turangga Putra kalian Turangga Putri Mbak Astung. Inggih Mas Sutris. Kang sampun katuraken dening wonten Ide Ica. Grupnya De Ica. Dan juga iki ya tak dongake udane ngalih ning kates. Wis Jadi terang, dhuwur Mas, reso ning kates ora apa-apa. Mati Kates sak lampu. banaran sak jabone, mati lampu ya ora apa-apa lilo. Mati lampu enek rong dina rong bengi ngono. Dadi iki lek sing ra trimo ning kono sing dodol pentol ya payu lho. Lho ya ngono ya. Wis sing penting dongane. Pokoke ngalor udane ngalor. Ya, ngalor ngetan ngulon kono ya Mas. Iya. Karo ngidul iki. Nggih matur sembah nuwun Pak Kirun ugi. Pak Kirun, Dik Mbak Aini. Niki mboten oleh tempundi-pundi. Heeh, Dadi wis panggan. Pokoke iki kok awake dhewe iki kanca-kanca amburadul iki kabeh ning kene. Dapuke iki kowe mroswara. Iki ngene Mbak Astu. Piye, Mas? Iki ya termasuk undang-undang. Piye Pak wara-wara? Ya bener amburadul nek tanggapan iki sing dhewe atusan dan diejolne 20-an 5. Arep ki apa? Nggih nyawer cah cilik-cilik sing jaran iki. Oh iya. Iki ketoke kok bob wis macak bob. Heeh, iki ana Mas Pongbok kalian Dik sapa iki? Karo sapa? Sing mburi. Kondom. Mas Jarene arep nglutung. Oh ya ngene ya Mbak Astu. Piye, Mas? Krana